السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد para habaib, para masyayikh, para kiai-kiai, para a'immatil khususiyah ingkang kawula mulyakaken, para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, ing mriki ingkang wiwitan kawula muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukrulillah. Ing menapa kawula lan panjenengan ngantos ing detik menika dening Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan tetep Islam, tetep iman. Pinaringan nikmah sihah wal afiyah, pinaringan seger waras, pinaringan sempat wekdalipun kempal wonten ing menika majelis, inggih menika majelis zikir dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ngleresi kelayan majlis halal bihalal. Mboten amung penyuwun kula dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sebab berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, berkahipun para guru-guru, berkahipun para pinisepuh, berkahipun arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, langkung-langkung berkahipun sultanul awliya sayyidina Syekh Abdul Qadir al Jailani wa sayyidina Syekh Muhammad Uthman al Ishaqi radhiyallahu anhuma. Kawula lan panjenengan saanak pitung turun ngantos benjang wonten ing ngersanipun Allah, pinaringono agungipun rahmah dening Allah, pinaringono loberipun maghfirah pangapura saking ngersanipun Allah. Ing dalem ngadepi gesang menika pinaringono tambah cinta dhateng Gusti Allah, tambah ngerti ngerteni dhateng ngersanipun Allah, tambah takorup keparek wonten ing ngersanipun Allah, pinaringono selamat, pinaringono aman, pinaringono tentrem saking sedayanipun pinten-pinten penyakit, pinten-pinten musibah, pinten-pinten bilai, pinten-pinten gangguan, pinten-pinten kerisaan, pinten-pinten kezoliman, langkung-langkung pinaringo selamat saking pinten-pinten fitnah, ma zuhara minha wa ma batan, pinaringono gampil rezekinipun, pinaringono lancar sedaya urusanipun,
pinaringono hasil sedaya tujuanipun saged kebekto ngadep dhateng ngersanipun Allah. Jembar sedaya manahipun ing pundi akhiripun mugi-mugi kawula lan panjenengan pinaringan kiat imanipun, kiat manahipun ing dalem ngadepi gesang, ing dalem bakal ngadepi pati, langkung-langkung besok bakal ngadep wonten ing ngersanipun Allah, wonten ing akhirat. Kiat imanipun ing pundi saged dipun papak dening para guru-guru, dening para pinisepuh, saklajengipun dipun panggihaken kelayan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng dipun ajak dening Rasulullah melebet dhateng swarganipun Allah. Lajeng dipun panggihaken kelayan Gusti Allah. Amin, Allahumma amin. Nomor kalihipun kawula ngaturaken minal aidin wal faizin al marhumin wal maghfurin wal maqbulin was salimin. Nyuwun agungipun pangapunten, nyuwun ikhlasipun, nyuwun ridhonipun zahiran wa batinan menawi wonten punapa-punapa ingkang kawula mboten saged ngurmat, mboten saged takzim dhateng panjenengan sedaya ngantos ninjang wonten ing ngersanipun Allah. Mugi-mugi cinta kula lan panjenengan saestu-estu cinta krana Allah, sageta kempal ngantos benjang wonten ing ngersanipun Allah. Amin, Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kleresan wonten ing dinten, ugi kempalan wonten ing dinten menika kempalan fa insyaallah penuh rahmah wal barokah wal maghfirah saking ngersanipun Allah. Ing riki kawula badhe ngaturaken setunggalipun dawuh dawuh kala wau ingkang dipun riwayataken dening Al-Imam Ahmad bin Hanbal fi masnadih saking panjenenganipun sahabat Khalid bin Walid saking ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ing pundi isinipun dawuh kala wau sanget komplitipun kagem cepengan kula lan panjenengan ing dalem ngadepi gesang ngantos benjang wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dedawuhan ingkang badhe kawula aturaken menika ndadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan, ndadosaken pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah, sabab nuripun saha rahasianipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken,
Setunggalipun tempo wonten tiyang dusun sowan madhep matur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dawuhipun, ya Rasulullah, jitu as'aluka amma yuhnini fid dunya wal akhirah. Kula matur Kanjeng Nabi, sak perlu kula suwan menika namung badhe tanglet ingkang kawula tangletaken Kanjeng Nabi inggih menika sesuatu ingkang saged nyekapi nyukupi dhateng kawula ing dalem ngadepi urip wiwit teng dunya ngantos benjang wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh, sal amma badalak, takono apa wae ojo kon tutup-tutupi ana ing jerone atimu, tokno kabeh. Ngaten Kanjeng Nabi, kula niku ngersakaken uridu an akuna a'laman nas, kula niku kepingin dadi tiyang sing paling pinter. Kepingin napa mboten? Ing mongko babakan ilmu niku mboten enten enteke. Nggih napa mboten? Ajine kula kali panjenengan paksaaken, mboten nutut umure. Tapi tetep kula kali panjenengan napa kados tiyang dusun kala wau kepingin dadi wong sing paling pinter. Dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ittaqillah takun a'laman nas. Mek pancen ilmumu dadekno ati-ati atimu, dadekno tambah wedi ing dalem ngadepi urip menyang ngersanipun Allah. Iku berarti kuwe iku termasuk wong sing paling pinter. Niku tok titik ilmu niku. Milih pundi? Pinter wani sembrono, gak patek pinter wedi ngati-ngati. Ayo milih pundi? Nen? Ya, niku lho pokoke ilmu. Ya. Lajeng matur malih Kanjeng Nabi, ana apa? Uridu an al niyan nas, uridu an agnan nas, kula kepingin dados tiyang sing paling sugih. San kepingin sugih napa mboten? Nen? Kepingin sugih napa mboten? Mek pancen kepingin sugih, kula takokno, kira-kira sugihne sak pira? Sak pinten? Hah?
Nen? Lainge. Jaluk suke napa jaluk cukup. Ngeten lek cukup nyuku. Mek uang niku mek wis suge ngrasa suge. Gita. Sampun dilok teng Al-Qur'anul Karim. Sampun dipun dawaken innal insana la yatgha ar-ra'ahu stagna. Mek wis konglomerat wong suge ngrasa suge. Wis niku tanda-tandane niku napa? Wis ape berat niku mpon. Gadah tingkah laku sing bakal napa mboten diridhoi karo Gusti Allah. Sugi yo dak apa-apa, tapi mek wis ngrasa sugi tinimbang liyane, didorong kemajuane, angen-angene mboten dilok wong nok sak ngisore niku bakal lacut. Kepingin sugi napa kepingin cukup nyukupi? Nah, tambah sugi tambah akeh utangi. Gini apa betul? Mek pun tambah akeh kredite niku padha mawon kali wong larat. Ben, kepingin sugi napa betul? Sahabat matur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mboten trima kepingin dadi wong sugih, kepingin dadi wong sing paling sugih. Dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kun qani'an takun aghnan nas. Mek awakmu gelem jembar nrimo atine, iku wis kelebu uang sing paling sugih. Artine nopo? Dunyane gak dadekno tambah umek, gak dadekno tambah bingung. Mergo pinaringan atine nrimo. Saman milih sakniki ayo. Biyen waktu rezekine sak cukupi nyukupi, gak pate umek, gak pate bingung. Barang soge tambah gak karu-karuan waktune, tambah bingung, gak tambah jenjem no urusan rumah tanggae. Saman milih pundi? Gak pate soge tentrem, soge umek. Ayo milih ya. Pentah niki le totoane niku mriki. Nggih ta? Lah oleh umek niku macem-macem, mung jenenge wong urip. Nggih ta? Ada transaksi, ada sibuk. Nggih ta? Urusan ini itu. Mboten napa-napa. Wong pancen donya niku isine urusan. Nggih napa mboten? Kula kali sampean dituntut jawab. Jawab sing bener niku mek wis ngadepi napa mawon dadekno ten. Tremaknya tapi masalah iso jawab tambah ke urusane gak tambah tentrem gaya apa. Pun nggih kepingin duwe ati jembar tur nrimo. Pun matur malih kula Kanjeng Nabi. Kepingin apa? Kula niku kepingin Kanjeng Nabi uhibbu an akuna a'dalan nas. Kula niku kepingin dados tiyang sing paling adil. Napa adil niku? Cara omong Jawa niku napa adil niku? Nen? Napa adil niku? Nen? Iki wong Jawa apa? Nen? Sing jeneng adil niku napa? Jejeg. Nggih napa mboten? Jejeg. Jejeg mboten gampang kenek
pengaruh. Kita selalu ikut aturan main. Nih, dengan berdasarkan rahmatan lil ala lil alamin, adile mboten kaku mergo ana rahmate, akhire napa menggunakan unggaung nggu akhlakul karimah. Dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ahibba linnas ma tuhibbu li nafsik takun a'dalan nas. Mek kon kepingin dadi wong sing paling adil, duwiyo lelakon sing lelakon mau mek awakmu dadi seneng atine, yo lakonono ngono karo wong liya. Mek aku ngene gak seneng ambek wong yo aja ngono. Ngeta, mek aku ngene iku sakjane seneng atiku, lah ambek wong yo kudu ngono. Ngeten lho. Niku kawitane wong kepingin iso adil. Pun angel napa mboten? Nen? Angel. Napa apa angel? Mergo kula kali sampean niku sik durung cinta krana om. Sik durung sing akeh niku ngapiki wong niku karena ada kemauan, mergo ana kepentingane. Mangkane krayan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam diberi jaminan napa nika mek wong iku cinta krana Allah, benci krana Allah, napa besok no akhirat bakal dinaungi sing endi ana ing dina gak ana naungan sak liyane naungan sangka Gusti Allah. Cinta krana Allah niku angel. Sing akeh niku cinta ngapiki wong mergo diapiki. Ayo ngene apa mboten? Sampeyan diundang siapa? Di sale kita. Kula diundang panjenenganipun Pak Mardi. Rawuh, rawuh. Lah, apa kok rawuh? Mergo Pak Mardi sae karo aku. Lho ya apa? Kita. Lah Pak Mardi mboten ra, mboten sae. Nggih mboten dugi, lho niki lho. Tapi napa salah kula yai ngeten niku? Mboten salah nggih sae, tapi nek dasare kaya ngeten gampang goyah. Engko barang Pak Mardi rada gak patek nyapa titik, lho tambah gak teko. Nggih ta? Lho niki lho hati-hati niku. Kita. Kadang-kadang setan niku tambah ngunggakno, diunggakno yak napa? Gak enak aku mek gak teko nang undangane Pak Mardi. Mergo Pak Mardi ku apik karo aku. Lah mek gak teko temen gak enak. Engko aku sangkano ngene-ngene. Lho elek penyono karo Pak Mardi. Gitu. Jadi cinta krana Allah niku susah. Napa male benci krana Allah? Wah, ya napa benci krana Allah niku? Aja benci karo wonge. Nggih, sing gak disenengi niku lelakone. Didasari napa? Didasari tambah wong iku duwe lelakon sing gak genah, gak apik, tambah diparki, tambah disayang. Ni tambah dirangkul, mboten kok tambah dihukumi, mboten. Mboten kok tambah dibenci. Uwong sing ngeten niku napa? Gak benci karo lelakone, tapi benci karo uwong. Lho niki sing barakno mboten ilok. Angel napa mboten? Angel kabeh. Kepun mugi-mugi kebikak manah kula lan panjenengan. Mugi-mugi. Kok
berat Kanjeng Nabi sami. Kula tak matur malih Kanjeng Nabi, ana apa? Pun ngeten mawon Kanjeng Nabi, uhibbu an akuna khairun nas. Kula kepingin Kanjeng Nabi, kepingin dados tiyang sing paling sae. Kepingin apa mboten? Kepingin dados tiyang sing paling sae. Dipun jawab dening Kanjeng Nabi, kunna fi'an linnas takun khairun nas. Mek kue kepingin dadi wong sing paling apik, uripmu iku nok endi wae nguntungno aweh manfaat apa maneh bungahno karo wong. Ojo maneh salah, masih bener sisan. Kita mek mboten manfaat gaya apa? Gen apa mboten? Nikilah. Mele pundi sampeyan? Titik manfaat akeh gak ono artine, ayo mele ndi? Nen? Pinter akale, pinter ilmune geta. Tapi macet taufik hidayate. Titik akale, titik ilmune, tapi berangkat teng Gusti Allah mele pundi? Nen? Niki lah. Sing kathah kula kali sampean niku napa? Mek wis tambah akeh akale, tambah ilmune, tambah bulet. Nggih napa mboten? Niki lho. Mboten tambah yakin tujuane ilmu niku ya yakin. Mergo saking numpuk ilmune, akhire ilmu niku tawar-menawar. Kanggo ngadepi ngadep teng pangeran niku lho. Lah mek pun ilmu niku berkepentingan lho niku lho. Akale gak dielmoni tapi diwalik. Napa? Ilmune diakali. Ngene apa muter diteleki hukum ngene-ngene sing penting kepentingannya itu berhasil. Ngene apa mboten? Ngeta ing mongko gak ono sak pinter-pinter wong, sak mbulet-mbulet wong gak iso gak mbujuki atine. Saget ta saman kali kula niku mbujuki krenteke dhewe? Ya? Mboten saget. Sing pinter mainmu politik daipun Gusti Allah, wa makarullah wallahu khairul makirin. Maino politik wis mbulet to mbubet to. Gusti Allah ya iso main politik kok. Allah Ta'ala sebaiknya orang bermain politik. Sampan dalil mawon sing macem-macem. Demi ini, demi itu, anu. Dasarnya ini, anu. Mek pun keduding kali Gusti Allah. Keduding karo wong sing makrifat nang pangeran. Allah, kok dawa-dawa rembuk. Atimu gak ngono kok sakjane. Kok ada maunya kok. Kira-kira sak piro politike niku. Pun nggih? Pun? Mek kepingin dadi wong sing sae, ayo yang bermanfaat. Kagem sinten nusa dan bang, salunge ten lo, pun ye? Aduh ya, ewet Kanjeng Nabi. Neda, terus ya apa? Pun ngeten mawon Kanjeng Nabi, uhibbu an akuna akhassun nas ila Allah.
Pun semboten dawa rembuk Kanjeng Nabi napa pokoke pokok kula kepingin dados tiyang sing paling istimewa. Waduh. Wong sing enteng wae gak iso nglakoni, nggih ta. Berat tapi tambah jaluk istimewa. Padha kali kula kali sampean. Nggih ta. Kula kepingin ngeten-ngeten dikeki resep ngeten gak dilakoni. Dikeki iki gak dilakoni ngeten-ngeten. Akhir-akhir niku napa? Jaluk sing paling istimewa tapi kira-kira sing cocok karo awake. Lah ngeten ta? Kepingin napa mboten? Lho niki lho sahabat kepingin dados tiyang sing paling istimewa angsalipun berangkat dhateng ngersanipun all. Kepingin napa mboten? Dijawab kali Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aksir zikrullah takun akhassan nas ilallah. Mek pancen awakmu teman-teman kepingin dadi wong sing istimewa ana ngersane pun Allah, sing akeh eling karo Gusti Allah. Zikir niku eling niku angel abot napa mboten? Nen? Zikir niku abot angel napa mboten? Nen? Sing angel niku zikire napa ilinge? Wong pinter ngono. Zikir niku mboten angel, mboten ilinge. Nggih ta? Zikire zikir niku napa sih? Coba kula tak takon. Mesti kula kali sampean niku mek enten omong-omongan zikir sing kebayang niku napa? Maca-maca zikir, maca-maca wirid sing dawa-dawa niku lak ansih. Nggih. Mboten niku mek wong to rekod niku mboten niku. Mek sampean niku terpaku. Nggih ta? Terpampang sing zikir niku kudu maca wiritan hizib-hizib, nggih pancen keberatan pancenan. Nggih ta? Sing dimaksud no zikir niku eling ngilingi sapa awake, ngilingi sapa pangerane, ngilingi sak pira kemampuane awake, sak pira apes lemahe awake, ngilingi maha kuwasa maha kuat pangerane. Artine niku napa? Ing dalem setindak laku napa mawon dibalekno menyang Gusti Allah. Lho niku lho hakikate zikir. Kata kadang-kadang tiyang niku mari subuh, nggih ta, mari sembahyang, zikire diwaca, wiritane diwaca, ijazah yo dilakoni. Tapi barang metu sangka omah gak dibalik teng pangerane. Mboten matur teng Gusti Allah. Kata napa mboten? Kita ing mongko teng Al-Qur'an niku pun jelas, ayyuhum ahsanu amala. Sopo sing luwe bagus amale iku sapa prakteke? Yaiku uang-uang sing senden dibalekno teng Gusti Allah. Mboten wiritane, mboten sendene ati. Nek ngadepi napa mawon pun metu sangka omah, wis mari maca zikire wiritane, barang wis tandang gawe metu sangka omah, bismillah ya Allah. Sedayanipun kula bangsulaken dhateng ngersa panjenengan ya Allah. Kawula namung sakdarmi usaha ikhtiar ya Allah, panjenengan kiyataken manah kula ya Allah. Menawi pancen pikantuk ridho panjenengan ya Allah, panjenengan lancarakan ya Allah.
menawi ndadosaken mboten ridho ruwetipun keluarga kula besok ya Allah mboten mawon ya Allah. Lho ngeten mustine niku. Ilinge niku lho sing ditakokno. Penate napa dereng? Lho ngeten. Ngadepi teng kantor moro-moro faktor X terjadi. Sret enten napa-napa sing gak cocok. Bapak pemimpin kok ngene, gak bener saenake dhewe. Aku gak iso nglawan. Mosok sampean langsung ajenge buka map maca bismillahirrahmanirrahim Allahumma. Mboten mestine cepet dipun balekaken dhateng ngersanipun Gusti Allah. Mangkane sing jeneng zikir niku napa sih? Kita utawi lelakon zikir sing paling pas. Kabeh niku kenek dijenengno zikir pokoke iso nggawa teng Gusti Allah. Tapi sing pas kagem kula kali panjenengan niku napa sih zikir niku? Namung setunggal mawon diangen-angen niku istihdharul qalbi fi azmatillahi subhanahu. Iso ngadirno atine, iso nekakno atine, iso nibakno atine, sowan ana ngersanipun Gusti Allah. Ing dalem sowan niku mlebu liwat lawang endi? Liwat lawang agungipun Gusti Allah. Mboten saged napa-napa kula ya Allah. Kula ina ya Allah, kula apes ya Allah. Panjenengan ingkang Maha Agung ya Allah. Ya niki lho. Liwat ngerasa apes, ngerasa niku sing pas. Gita kepingin selamat napa mboten? Gita kepingin selamat. Saman dilok, saman kali kula sembahyang ditutup assalamualaikum warahmatul. Kepingin selamat. Tapi kuncine selamat niku teng pundi? Saman dilok kawitane sembahyang Allahu Akbar. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Sampean jawab nggih ya Allah. Al Akbar huwallah. Pancen sing Maha Agung, sing Maha Besar iku pancen Allah kok. Sampan kali kula sik durung saged jawab. Iso ne cuma ngakoni tok nek Allah Taala Maha Agung. Durung dijawab pancen sing agung iku Allah. Sik durung sik ngaku-ngaku tok. Pun ya napa kira-kira? Sing angel niku zikire napa ilinge? Pinter menel. Kita pun muga-muga pinaringan iling manahipun. Banyak napa kira-kira? Cik tetep berat. Gini apa mboten? Mpun Kanjeng Nabi dinapak-napak niku lak masalah iman. Terus apa? Kula tak matur malih Kanjeng Nabi nggih. Napa? Puntah. Ya napa iman kula niku saged sampurna? Niki lho. Dikongkon nglakoni sakmono akeh berat kabeh, tetep sing dadi pilihane kepingin napa? Imane sampur. Kepingin napa mboten? Saestu. Kira-kira nek diwai resep dilakoni napa mboten? Nen? Ngono. Mugi-mu aja insyaallah. Nggih ta insyaallah. Saman kira-kira pengin mlebu swarga napa mboten? Napa kok mboten insyaallah? Nakalan. Barang warasi kepingin resepi dak gelem. Nggih napa mboten? Suwargane gelem sembayange insyaallah. Lah repot sampean niku. Mbok napa kira-kira? Dilakoni napa mboten? Lah ngono, mugi-mu ngono wong torekat niku aja mekiti. Siap yai. Aja nggih ta. Siap niku teng lapangan niku tentara niku. Siap.
nggih ta. Nek ketang pangeran niku aja ngono, muga-muga. Kepingin apa wae? Kepingin sampurna iman. Nih, dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hassin khuluqak yakmulu imanuk. Mek kon kepingin sampurna imane, sing apik tata kramane. Coba ojo mana lelakon sing gak diridhoi Allah, lelakon sing gak cocok ambil awak dhewe. Cocok kosisan disuguhi panganan, mek oleh nyuguhi gak netepi tata krama, kira-kira ndadekne gelut napa mboten? Kita sinten mawon, Bang. Ojo niat elek, niat apik, tokno ilmumu. Suguhno ilmumu. Niato api ilmumu nuturi wong, tapi me oleh nyuguhno ilmu, ndulang ilmu, gak netepi unggah-ungguh tata krama sing mulya, kira-kira ketrima napa mboten? Nggih? Coba kula tak takon. Sampan besok teng akhirat niku kepingin abot napa mboten timbangane? Agita, nen? Sing abot niku sing apa? Sing elek napa sing api? Kepingin napa mboten? Sampean niku kepingin duwe timbangan abot niku lho. Kula tak takon. Kira-kira lelakon kula kali sampean niku teman-teman wis akeh napa mboten sing apik? Dek. Lah sakniki kok sampean njaluk timbangane sing apik abot. Napa penjaluk sampean kaya ngeten niku rada waras napa ora gak patek waras? Nen? Jadi tetap mawon diakoni nok jerone ati ini, nggih ya Allah, panjen kula niku kathah dosa kathah lepat ya Allah, tapi tetap manah kula niku ya Allah kepingin besok timbangan sae kula niku abot, nggih napa mboten? Liwat napa? Cuma liwat siji tok sing api akhlake. Sampeyan ngwai kanca rokok, piro regane rokok? Gini apa mboten? Sampean neraktir kanca teh, tapi oleh sampean neraktir akhlake apik, kok tumbasaken wedang nggih. Monggo, muga-muga anu lho. Akhlak sampean sing sae niki pinten-pinten puluh tikel tinimbang teh niku aduh. Pun balik malih. Sampean besok niku kepingin Gusti Allah napa kepingin swarga? Mele pundi? Heh. Kepethuk Gusti Allah karo swarga tok. Lho. Mergo besok teng akhirat niku enten loro, enten wong mlebu swarga gak oleh Gusti Allah. Ana uang niku oleh Gusti Allah tentu oleh swarga. Saman milih pundi? Kan? Milih pundi? Suguhane mara tuwa karo anake mara tuwa. Ayo milih pundi? Kan? Sampan dihormat, dimulyakno, dirampat-rampat karo bakal mara tuwa. Diwai mangan enak-enak, tapi anak si anak moro bakal moro tuwo gak dilung-lung no, mele pun disampean. Mek hitung-hitungan matematika, entek sakjane kula kali sama niku sembayangmu piro, duhur ping piro ping satus, ganjarane oleh piro, ganjarane oleh swarga 200 tahun, entek 200 tahun, entek. Tapi kenyataane wong swarga niku man metu sangka swarga barokah napa kepingin sak lawase duwe
Lho wong kafir nggih ngeten niku. Oleh diselawasno sak suwe-suwene ana ing neraka mergo sak lawase napa? Duwe ati kafir gak iman menyang Gusti Allah. Pun kari siji sak niki kepingin mlebu swarga oleh kenikmatan swarga terus kepingin sak lawase mek wis ngono kepingin kepanggih Gusti Allah. Kepanggih Gusti Allah niku mboten hasil mek ing dalem oleh ibadah mboten netepi tata krama. Artine oleh sembahyang niku napa? Cuma melok aturan zahir syariat tok, pokoke sah, pokoke cukup rukune syarate ngeten tok. Mboten ditingkatno tata kramae zahiran wa batinan, zahire yak napa? Kanjeng Nabi niku salat, nata batin menyang Gusti Allah niku yak napa? Mek uwong niku kaya ngeten, senajan mlebu swarga, besok gak bakal kepanggih karo Gusti Allah. Hati-hati lah. Pun yak napa kira-kira? Akhlak saya niku angel napa mboten? Nen? Oleh angel niku mergo napa? Nen? Siji tok dhisik. Mergo atine gak jembar. Nomor loro mergo napa? Mergo atine mboten tuman dilok uang niku luwih mulya tinimbang awake. Nomor telu niku mergo napa? Mergo gak tuman jaluk barokah karo wong liya. Niki asale niku. Makane mek ditakokno, pokoke tata krama niku napa? Cuma siji tok, syuhudun naqsi ala nafsi wal kamal ala ghairi, dilok wong liya luwih mulya tinimbang awake, dilok awake luwih ina tinimbang wong liya. Niku sing pokok. Gitu. Lah nek gawane wong torekot dhewe, dilok wong sing luwih tuwa, dihormat dimulyakno nggih ya Allah. Langkung kathah mriku ibadah tinimbang kula ya Allah. Dilok wong sing arek sing luwih enom, diwelasi disayang nggih ya Allah. Kathah kula dosane tinimbang lare niku ya Allah. Sampai ndelok wong sing gak duwe iman ya ndonga menyang Gusti Allah, nggih ya Allah, sakniki niku dereng iman dhateng panjenengan ya Allah, mbok menawi mangke badhe pejah inget dhateng panjenengan ya Allah, nggih sak mangke kula Islam mukmin ya Allah, lah menawi kula besok bakal madhep dhateng panjenengan mboten buta iman ya Allah, mboten semerap kula ya Allah, ayo gumedhi ya. Niki lho. Dasare wong kudu duwe akhlak sing sae. Lah mek pun ngendhos pundi tawadhu, rendah diri. Rendah diri niku dos pundi dibagi kalih, ana rendah diri cilik, ana rendah diri gedhe. Nggih, tawadhuul asghar wa tawadhuul akbar. Rendah cilik ini kenapa rendah diri cilik niku? Pokoke dhisikno wong liya ngurmat karo wong li. Ya monggo-monggo sampean kriyen. Monggo-monggo pun tak kula mangke mawon, selalu mendahulukan orang lain. Nggih napa mboten? Ngurmat. Tapi nek wong niku gadah rendah diri sing gedhe, dilok sinten mawon uang sing iman dateng Gusti Allah dijaluki barokah, digawe wasilah ya Allah, barokah tonggo kulo ya Allah, nanti sampean kali kulo ngeten, nen?
Mboten nate, paling ujug-ujug ya Allah, barokahipun Rasulullah. Nggih, barokahi para sahabat, barokahi para wali-wali, barokahi Sunan Ngampel, barokahi niki-niki-niki sing munjuk-munjuk di barok dijaluki barokah. Coba sampean nate njaluk barokahi Pak Taimin. Nate. Nate njaluk barokahi tangga sebelah tukang becak sampean. Hati-hati lho. Ngerti? Ing mongko dawipun ba'dul arifin lau kusifa. Ngerti? Ghita'u nuril mu'min al-ashi la utiya. Lamun Allah Ta'ala iku mbuka nure uang mukmin sing duwe dosa ya duwe iman, ya uang iman tapi duwe dosa, nure dibuka karo Gusti Allah, kula kali sampean iku bakal tunduk saking agunge nure uang mukmin. Banyak apa kira-kira kita? Jadi uang saya akhlak ini ku nopo kudu ndelok wong liya luwih mulya tinimbang awake dhewe. Ndelok awake dhewe luwih ina tinimbang wong liya. Nggih ta? Lah mek pun ngeten sampean ngrasa buta karo sinten mawon secara zahir utawi secara batin, sampean buktekno napa sinten mawon sampean jaluki barokah, sampean gawe wasilah dhateng ngersanipun Allah. Allah, mek pun sampean koyok ngeten, insya Allah pinaringan jembar. Tandane jembar niku napa raine padang. Tandane raine padang tembus teng jerone niku gampang mesem karo wong niku. Gampang disi, disi. Mboten enten rasa merengut-merengut niku sae tangge. Nah, mesem niku lho, kula tak pingin takon. Saman kepingin elek napa kepingin ganteng? Ngen? Kanca wedok niku takokno ae. Kepingin ayu napa kepingin elek? Nah, kira-kira mek mesem niku tambah elek napa tambah ganteng? Ngen? Tambah sae. Ngira apa? Lah sakniki mesem niku abot napa mboten? Padane lambene teko black wae. Cek angel mesem niku. Napa male urusan napa? Urusan assalamualaikum niku lho. Durung assalamualaikum ya mesem mau dhisik. Dene apa mboten? Coba sampean mesem. Yo ganteng ngono lho cek angel. Pun nggih, pun. Akhire akhir napa? Pun ngeten mawon Kanjeng Nabi. Napa? Kula niku kepingin minal muhsinin, kepingin dados tiyang ingkang sae, ingkang genah tur mapan. Lah ngeten ta? Mboten kurangan, bener tapi gak pas. Kenapa mboten? Sae tapi gak ngajek no sae, gak kurangan kok. Niki sing diteleki niku napa? Mapan. Gitu. Zahiron wa batinan. Dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Wa'budillah ka'annaka tarah, fa illam takun tarah fa innahu yara." Takun minal muhsinin. Mek awakmu kepingin dadi wong sing mapan ana ing resanipun Allah. Ya apa awakmu iku ing dalem ngadepi apa wae seakan-akan mirsani Gusti Allah. Lah mek awakmu gak koyok ngono, sadaro mek awakmu dipirsani karo Gusti Allah. Niki kira-kira tambangil napa mboten? Nen? Angel napa mboten?
ngerasa dipirsani Gusti Allah niku angel napa mboten? Hah? Angel. Gita, napa apa angel kula kali sampean niku? Mergo kula kali sampean niku sing kathah wis rada kurang olehe duwe sifat isin. Kula kali sampean niku pun mboten gadah sifat isin sing kathah niku. Sing akeh malah napa ngisin-ngisini. Gitu. Sifat malu niku pun mboten enten kula kali sampean niku. Makane kadang-kadang dianjur-anjurken maliklah kita harus mempunyai atau melestarikan budaya malu. Gimana mboten? Wong pun mboten gadah sifat isin, yak napa kula kali sampean niku bakal iso ngrasa kepethuk Gusti Allah? Yak napa bakal ngrasa dipirsani Gusti Allah? Mboten saged. Lah mek pun wong niku mboten gadah sifat isin. Sampan dilok teng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Mek kon gak duwe sifat isin, terserah kon lah. Kon nglakoni apa wae terserah awakmu. Makane wong niku mek wis gak duwe sifat isin, mlakrah ngawur saenake dhewe. Sing penting pokoke berhasil, sing penting pokoke menang. Niki lho. Banyak napa kira-kira? Banyak. Akhire napa? Pun enteng-entengan mawon Kanjeng Nabi. Napa? Pun pokoke pokok kula dos pundi dados tiyang ingkang taat ngebekti dhateng Gusti Allah. Dipun jawab dening Kanjeng Nabi, wis gak abot-abot wis. Napa? Pokoke pokok sing diwajibno karo Gusti Allah lakonono. Sing diwajibno Gusti Allah kata. Tapi kuncine enten. Saman saged ta? Buka lemari, njukuk barang sing luwih akeh, tampa buka kunci. Kudu nggunakno kunci senajan cilik. Jadi ana apa? Ayo sing istiqomah nglakoni sembahyang fardu. Pun istiqomah napa dereng? Istiqomah napa rada istiqomah napa istiqomat? Nen? Niku pokok. Ayo lakonono sembahyang far. Mek kepingin kelas minangka wong sing ngebakti menyang Gusti Allah. Ngerti? Nah istiqomah niku macem-macem. Enten istiqomah sing dilakoni, ono istiqomah panggonane, ono istiqomah waktune. Kula kali sama niku sik siji tok mawon. Istiqomah sing dilakoni niku dhisik. Ben. Angel napa mboten? Hah? Angel. Wis ngeten mawon Kanjeng Nabi, apa maneh? Enggak ada sing dilakoni takon-takon terus. Pun ngeten mawon Kanjeng Nabi, wis pokoke pokok Kanjeng Nabi, kula kepingin dados tiyang sing bersih suci saking dosa. Cek enak gitu. Kepingin gak duwe dosa. Kepingin apa mboten? Nah, saestu dipun jawab dening Kanjeng Nabi, mek awakmu besok ke waktu ketemu karo Gusti Allah,
teman-teman bersih songko duso, kuncine ku siji dhisik. Cepet-cepet oleh adus songko jinabat. Ngerti? Sampean biasa ini gue loh, mek wis mari numpak bojo. Oh, mboten enak niku kok wong lanang tok. Mesti wong wedok ya mesti kenek. Sampean kabeh niku lho mek pun mari tumpak-tumpak. Aja ngguyu. Ya ta? Kira-kira mek pun mari niku ndang cepet-cepet adus napa ngenteni subuh napa mesisan gak subuh. Nen? Akita? Nen? Lho niki lho. Lho niki enten hikmah napa niki? Niki nek dionceki niki jero niki. Nggih ta? Waktu seneng mawon mpun dadekno eling menyang Gusti Allah. Gitu. Mboten waktu susah, mboten. Senenge-seneng niku napa sih? Mek dipikir-pikir niku napa sih? Mek kumpul karo bojo wis gak mikir apa-apa cuma siji tok niku mawon. Gitu. Lho ngono niku lho, cepet-cepet balik menyang Gusti Allah. Niku cocok janji dipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa ndawuhaken niku napa? Mek waktu seneng awakmu eling karo Gusti Allah, waktu susah bakal diilingi karo Gusti Allah. Wis gak ate ndonga, langsung otomatis. Nggih ta? Waktu seneng eling, waktu susah diilingi. Lah kula tak takon kali sampean, sampean kali kula niku kira-kira waktu susah karo waktu seneng niku kira-kira ilingan pundi? Ngen? Ilingan waktu susah kula dongakno muga-muga susah. Ayo milih pundi sampean sakniki? Cukup bunga gak eling karo Gusti Allah. Susah eling milih pundi? Ayo. Mesti lak pikirane sing jalan, sing kulo takokno mboten pikirane sing tawar-menawar, imane. Milih pundi? Susah eling, seneng gak eling, imane milih pundi? Milih su muga-muga susah. Nen? Neta? Lho niki lho, enten napa niki? Kita saman seneng mboten sih kali susah? Nen? Bo? Nah niki lho, repot sampean niku. Kanjeng Nabi niku sifate mutawasilul ahzan, selalu susah Kanjeng Nabi niku. Mboten tuman Kanjeng Nabi niku mboten susah. Sampean ngaku umat Kanjeng Nabi tapi dikongkon susah tak gelem. Nen? Kepingin susah napa mboten? Lak bingung. Sampean niku enggak ada pemikiran mboten sae, nggih ta. Sing dimaksudno susah niku mboten kok susah rupek penguripane niku mboten. Sing disusahi niku atine awake dhewe. Ya napa ya Allah, awak niki kok sik dereng berangkat-berangkat ya Allah. Mek pancen berangkat kok sik saenake mawon ya Allah. Niki lho
diparingi sugih, diparingi cukup, susah duduk dunyane sing disusahi. Sing disusahi niku eling amanah te kepingin dijembarno karo Gusti Allah. Mek pancen gak iso pas kepingin disepuro. Lho niku sing disusahi niku. Kepingin susah napa mboten? Oh, tak selentik sisan. Hati-hati, tambah munggah niku tambah akeh angine. Mek tambah gak wedi masuk angin, gak patek waras niku. Kadang-kadang enten niku matur yai, bagaimana bapak-bapak menteri? Aku lagi kadang-kadang, alhamdulillah yai, nopo saya telah ditelepon oleh beliau. Wah, nggih ta, diangkat sebagai anu, nggih ta, ini dan saya mohon doa restu sama yai, saya mau ngadakan selamatan. Kula waras, aja kon syukuri. Iku gak disyukurin. Sampeyan mengadakan apa? Ya mau selamatan ya lho. Selamatan iku maksudnya tuh bukan syukur itu, nyelameti awakmu. Kita. Artinya niku napa? Tinimbang bungae luweh akeh nyuwun perlindungan ne menyang Gusti Allah. Ing dalem oleh ngemban tugas niku supaya didampingi Gusti Allah, akhire napa dituntun dening Gusti Allah supaya gak lali sing diilingi amanate. Lah kira-kira wong niku mek eling amanat, kira-kira akeh susah napa mboten? Alah enteng-entengan mawon, sampean kula wei montor. Iki lho montor iku nggun. Tapi tak jaluk lo ya, montor iki ojo pisan-pisan kon nenggo sing enggak-enggak. Kudu kon nggo Jumatan, kudu kon nggo pengajian, sak liyane iku aku gak oleh. Kira-kira sampean gelem napa mboten? Ah, mboten mawon yai, Pak becak mawon. Lho niki lho, iku amanat. Banyak apa kira-kira? Nen, pingin susah napa mboten? Kepi, mek susah sampean jaluk mergo sing disusahi atine dhek. Mek sumpek aja. Mergo susah niku weruh sababe. Apa aku kok susah? Oh mergo iki. Ya apa ngatasi? Lho niku susah. Lah mek sumpek niku mboten ro napa-napane. Glonlam, nyekel dhuwit lenger. Nggih ta, wingi gak duwe dhuwit iso ngguyu barang duwe sepeda motor umek. Nggih ta? Lah niku bedane sumpek karo su. Lho ngeten lho maksude niku napa? Waktu seneng-seneng iku lang cepet-cepet eling dateng Gusti Allah. Ben angel napa mboten? Lah mosok rek mari numpak adus angel. Nen, angin apa mboten? Nen, kita, walah ya Allah, cek repot urip. Kula tak matur Kanjeng Nabi, ana apa? Wis pokok Kanjeng Nabi, besok wonten ing dinten kiamat, kula niku kepingin dikumpulaken kelayan Gusti Allah wonten ing sak lebetipun nur saking Gusti Allah. Ngeta. Saman kepingin padang napa mboten? Nen? Kepingin apa mboten? Padang dunia akhirat napa dunia tok? Saestu ojo mana no dunia sampai besok no akhirat sampai besok no dino kiamat kepingin dikumpul no ono ing panggonan sing padang kumpul karo wong sing padang kepingin apa mboten? Dijawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
ojo dolim, ojo ngani ngoyo nang awakmu dhewe, tur ojo dolim karo wong liya. Punta, pinter yak nopo mawon, alimo yak nopo mawon, mek uang niku dolim karo wong, peteng perupane niku. Ojo mana teng akhirat, teng dunya mawon, mboten ketok jembare. Gitu. Enten sih, ingkang nyelametaken penyakit zalim besok teng akhirat. Mboten enten ngantos Gusti Allah mawon cul tangan. Nggih napa mboten? Mboten tanggung jawab Gusti Allah kon biyen zalim karo sapa karo uang. Kono dudu urusanku. Nggih napa mboten? Lah uangnya dhewe napa nyepuro, mboten bakal nyepuro kangelan napa mali teng akhirat tepak butuh-butuh we nggih napa mboten ndak tempu ana sing kon tempuin tek ganjaranmu elek kupeken nggih ta mangkane tiang-tiang torekoh niku kagungan pemanggih salah satu dari orang yang kelak pada saat diambil nyawanya oleh Allah dengan su'ul khotimah. Mek uripe mau sok ganggu zalim karo wong. Ya macam-macam mau mati su'ul khotimah lu kena na'udzubillah. Mugi-mugi pinaringan selamat. Gitu. Bunya napa kira-kira angel napa mboten? A si terus A ngil terakhir dawuhipun Rasulullah jawabi dateng pitakenipun tiang dusun kalawau pun ngeten mawon ya Allah pun boten sanggup kula sedayane wis apa wis pokoke pokok Kanjeng Nabi dos pundi Gusti Allah niku wiwit sakniki ngantos besok dinten kiamat welas kali kula. Enak napa mboten? Ayo ngomong. Mangkane kula kali sampean sakniki niku ojo kakean donga. Nggih ta? Sakniki niku zaman kualik. Nggih napa mboten? Sing sae dados awon, sing awon dados sae, sing napa? Sing adoh dadi parek, sing parek dadi adoh. Niki zaman kuali, ojo maning nglakoni elek, nglakoni apik salah paham sakniki niku. Nggih napa mboten? Ajeni urusan napa sampean? Tambah urusan diurus, digenak-genakno, tambah dawa. Nggih ta? Sing ngutangi luwe isin tinimbang sing utang. Liwat napa sakniki? Cuma liwat siji tok, liwat yak napa Gusti Allah niku welas kali kula kali sampeyan. Nek Allah taala niku welas, urusan napa mawon pun wong dilok saken niku wis gak apa-apa wis. Enak napa mboten? Makane sampean nek teng kiai-kiai sampeyan, sampean njaluk donga siji mawon. Napa? Donga siji mawon, donga wel las duduk donga pelet. Nggih ta? Donga wel welas. Kepingin napa mboten sampean iku diwelasi Gusti Allah? Nyen? Kepingin napa mboten kula kalih sampean diwelasi kalayan tiang? Ayo sing wel las. Saged welas napa dereng? Nen? Saged welas napa dereng? Kok mboten saged niku lho. Napa sampean sik nganggep amrat? Mboten amrat welas niku. Nggih ta, saben ketok wong ayo didongakno sing apik.
Ketok napa mawon? Ketok uang dodol jagung, sungun-sungun, dodol kacang, sampean ngrentek nang ati, ya Allah. Tua-tua ini kok dodolan ya, gak duwe anak putu. Mugi-mugi lang payu ya Allah. Abot napa mboten iki? Nen? Abot. Kok masih uang nemen, Rek? Lho ngeten lho, ayo atine sahur manuk ndongakno teng Gusti Allah. Lho niku lho sing paling penting niku napa? Duwe rasa welas. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis. Sama dawuh Kanjeng Nabi, mek kon welas karo wong nok donya, sapa wae sing ana ing alam malaikat, para malaikat kabeh padha melas. Si dungak no welas menyang Gusti Allah. Ayo sing welas. Pun nggih, jadi cara ringkes napa? Ayo kula kali sampean niku napa? Cuma siji mawon kepingin napa-napa ngadepi urip niku dados lancar, dados gangsar, dados ha sil liwat nopo liwat siji mawon pinaringan jembar ati ni oleh jembar ati ni liwat nopo duwe rasa welas kok duwe rasa welas mergo duwe ati sing mantep supaya awake diwelasi dening Gusti Allah dibuktekno liwat nopo gampang sahur manuk atine ndungakno jembar dateng sinten ma won ndungakno ana dalan-dalan niku nggih ta mek cara wong Jawa niku nopo atine gak tega gak tegoan. Pun nggih, pun mugi-mugi kula kali panjenengan napa pinaringan manah ingkang ingkang jembar napa malih ngadepi zaman kaya ngeten niki, nggih ta, sing tenang, sing tentrem. Nggih ta, perkara usaha ayo usaha, tapi ojo sombong, ojo mbanggakno akale. Pintere ilmune ibadahe kabeh mau dibalekno dhateng Gusti Allah. Gusti Allah mugi-mugi kemawon. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kranten wonten ing dinten menika nggih ngleresi dinten halal bihalal. Artosipun napa? Nyuwun sami ikhlas ridhonipun nyuwun ngapunten zahiron wa batinan. Nggih napa mboten? Sak mate mon. Enak mboten ketanggungan malih. Cuma nek nggih utang bayar. Perkara sepuro niku duwe utang dhewe. Nggih, dados ngeten. Nggih. Supados kula kali panjenengan menika nggih, angsalipun gadah niat ingkang sae. Nyuwun sami ikhlas sami ridho ing pundi penyuwun kala wau saged tembus dhateng ngersanipun Allah. Nggih. Kula kali panjenengan monggo wonten ing dinten menika sami-sami nyuwunaken pangapura nggih nyuwunaken rahmah pengayoman dhateng ngersanipun Allah nyuwunaken dhateng para guru-guru dhateng para pinisep puh ugi dhateng sedayanipun keluarga ugi dhateng sinten kemawon ingkang kagungan hak kewajiban nyangkut dhateng kula lan panjenengan sedaya penyuwunan kala wau ingkang kados mekaten minangka dedalan minangka sabab minangka pelantaraan minangka wasilah dadosaken
jembar kula lan panjenengan ing dalem ngadepi urip liwat sabab niku. Nggih, monggo sareng-sareng dedonga matur dhateng ngersanipun Allah, ngirim dhateng sedayanipun guru-guru, para pini sepuh, dhateng para keluarga sedayanipun. Mugi-mugi ketampi dening Gusti Allah. Mugi-mugi ndadosaken jembaripun margi kula lan panjenengan pikantuk nur saking ngersanipun Allah, pinaringan sabar, pinaringan kiat, pinaringan boten kepencut, pinaringan boten kanut dhateng pengajak-ajakipun sinten kemawon ingkang boten diridhoi dening Gusti Allah. Cekak aosipun pinaringan selamat, ridho fiddini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.